Kula jawab, "Kang, aku iki awit bayi tekan sprene iki sing jenenge golek duit ki ora iso. Wong karo bapak iki ora diajari golek duit. Dadi kula awet cilik tekan tuwek ngeten iki dereng nate golek duit. Dereng nate kula niku. Estu niku, Kang. Sampeyan ngandel terserah ora terserah." Ah kok ngoten? Ha nggih, kula niki karo Gusti Allah dikadar ora kon golek duit, ning digoleki duit. Ngono lho. Dadi kula niku ora tau nyambut gawe. Ha wong nang omahe goleki duit kok. Sampean ngandel ora? Oh, nek tak omongke lho. Winginane iki ana tamu saka Jakarta. Mara tenggen kula. Mengko ya ora tak suga apa-apa. Ming tak omong-omongi ngono ki kok somong sedela nyuwun pamit. Terus anu Mbah Kyai niki mboten saged ngaturi napa-napa namung menika ngono. Ya ora apa-apa, aku ora weyi ora apa-apa aku. Mandang wis mungkur tak ciliki kok. Amplope kandel banget. Tak buka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah waliridhoir rasul wal ijabatil mas'ul wa ila hadhihi niyah wa likulli niyatin sholihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ghfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Waqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim walladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Al-ayah amma ba'du. Dumateng derek kula sedaya kakung putri jamaah pengajian Selasan ingkang muga-muga sedaya diberkahi lan dirahmati Allah. Diparingana kesehatan lahir batos. Pinaringana umur panjang ingkang barokah. Pinaringana rezeki jembar halal barokah. Pinaringana anak putu ingkang sholih sholihah. Pinaringana benjang seda tetep iman Islam husnul khotimah. Allahumma amin. Sasampunipun puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsa Allah. Awit saking paringipun nikmat rahmat taufik hidayah lan inayahipun, mila kula wonten ing kesempatan menika ngajak dhateng ahli kula sedaya jamaah Selasan njodho ngeling-eling dawuhe Allah nang Al-Qur'an ingkang nembe kula waos niki wau. Mireng napa mboten? Muni piye? Pripun? Allah ngendikanipun teng Al-Qur'an ngaten.
falladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'ud nural ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Niki sing cara Jawane wong-wong akeh. Niki wong apa udu? Berarti sampean klebu to iki? Wong kok niku. Ngendikane Allah wong-wong akeh sing padha iman percaya maring Kanjeng Nabi. Kira-kira panjenengan percaya apa ora karo Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ki sapa? Kanjeng Nabi ki sapa? Utusane leres? Sampeyan yo ngandel. Nek Kanjeng Nabi utusane Allah. Nggih. Wong-wong akeh sing padha iman maring Kanjeng Nabi. Sak sampunipun kula sampeyan ki ngandel nek Kanjeng Nabi utusane Allah. Terus kula panjenengan iki wa azzaruhu njur padha gelem ngegungake maring Kanjeng Nabi. Ngegungke Kanjeng Nabi ki priye? Ayo nderek tindak lampahe kuwi. Maca selawat. Yu maca selawat. Kuwi termasuk ngegungke Kanjeng Nabi. Leres. Wa nasaruhu. Sakwise kula sampean do ngegungke Nabi, njur gelem padha mbantu perjuangane Kanjeng Nabi ngluhurake agama Islam. Dadi sampean rene iki senajan nang kene iki ya ngantuk wong ngono kae. Ning lek rene lak ora niat turu to. Napa? Niat ngaji. Lek rene niat napa? Ngaji. Ora niat turu. Dene turu lak ora jarak. Teko karepe dhewe. Lah niku sampean niku saka ngomah tekan kene niate ngaji iki padha karo mbantu perjuangane Kanjeng ngurip-urip agama bejo kemayangan wong sing teko nang pengajian gelem ngantuk. Lah iya ya. Nek rene iki niate ora niat turu kok niate ngaji kok. Dene ngantuk mono ora jarak kok. Kayak jeri isin nasi tetan. Ya, wa nasaruhu. Sakwise kula sampean iki iman karo Kanjeng Nabi, ngegungake Kanjeng Nabi, bantu perjuangane Nabi, isih ana maneh wattaba'un nural ladzi unzila ma'ahu, njur kula panjenengan kabeh padha nderek tindak lampahe Nabi lan nderek apa sing didhawuhke Allah nang ngersane Kanjeng Nabi, ya kuwi Al-Qur'an. Wis kasarane kula sampean ki ora ketung mbah sepira cok maca Quran. Cok maca apa ora? Katamping pira? Ya Quran ki ora kudu kabeh wong pancen ra tayeng kok apa. Kula sampean saben dina gelem nglegake maca kulhu niki kerbu golongane wong sing nderek maring apa sing diturunke maring Kanjeng. Wis paham? Oh nek sing ora kuwasa maca Quran lek maca kulhu kuwi wae ditlateni. Ora ketung pendak dina ping 11 ngono lho, mbok gedhe. Ya. Wong tak sawang nek sing wis merem-merem ngono ku maca Quran ya ora roh tulisane kok ya. Nggih. Karo tulisane ora paham to? Ora kulhu apal. Kulhu apal ora? Sing ora apal ngacung. Angger sing ora apal kulhu iki njaluk diwacake kulhu iki. Wis mangsane ya. Nggih nggih. Niki dawuhe Allah. Nek kula panjenengan iki mau sepisan iman karo Kanjeng, njur sawise iman kula panjenengan ngegungake Kanjeng, sawise ngegungake Kanjeng Nabi mbantu perjuangane Kanjeng, sawise mbantu perjuangan Nabi njur nderek tindak lampahe. Nek wong ki gelem nglakoni patang perkara niki wau
ngendikane Allah ulaika humul muflihun. Wong iki mati sak mangsa-mangsa karo Allah arep didadekake wong sing bejo. Wong bejo ki papake nang swarga. Mantep ora? Nek sing ora mantep wis ora njajal. Ya, saiki mempeng ngono, golek mati. Mulak nang kono sampean papake nang swarga. Kok dene wis mempeng kok ora papake swarga, bali meleh ke aku. Kandhani kok ya. Niki dawuhipun Allah kae. Dadi mula kalau wau karo Pak Kiai Soam mau dikandhake wis arek sasi apa mau kae? Sok kapan? Sok malam Ahad wis tanggal 1 ya. Monggo sak derajat sak pangkate kula sampean do makmurake nyiarake wacan selawat nang musala-musala nang masjid-masjid. Kula gadah keyakinan nang ati kula. Anggere wong-wong umate Kanjeng Nabi sing do nderek Nabi sing seneng karo Kanjeng Nabi, sok malam Ahad mulai malam Ahad minimal 12 bengi do gelem berjanjen kanthi ati ikhlas niat remen karo Kanjeng Nabi, inggih insyaallah lebar mulut ki corona ilang. Wis to. Yo sampeyan ngadil ora to? Wah dikandani kok. Ana corona ya susah kabeh kok ya. Susah apa ora? Nek ditakoni kok wedi karo corona, wedi banget kok ngopo to rupane hamba. Lagi ngoten ta nggih? Ah masyaallah. Kanthi ana coba corona iki rusak kabeh. Leres napa mboten? Wong jamaah ki rusak kok. Wong sing maune do sregep nang masjid ki mesok. Iya apa ora, Kang? Wong sing maune sregep ngaji ki ana corona ki jan. Iya apa ora, Kang? Iki berarti coba kaya ngeten. Mula nek kula sampean iki mengko mulai malam Ahad ki do gelem ngegungke wiyosane Kanjeng Nabi kanthi maca selawat nyuwun maring Allah DP karo Allah lantaran maca selawat muga-muga Gusti Allah ngilangi coba-coba sing temurun ana ing alam donya niki. Allahumma wis mantep ya. Wis mulai sok malam Ahad. Ya. Berjanjian sing ora tayang ya teko ngono wae. Ora mang maca teko munamuni. Munamuni apa ayo maca selawat kuwi kok. Mengmuni Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ki ora iso. Ora mang lagokke. Umpamane ora di lagu kok. Ora di lagu nglagokke malah geguyu ya. Ya teko pokoke maca selawat niat mahabbah seneng karo Kanjeng. Niki kula panjenengan karo Allah arep didadekke wong sing bejo. Bejo donya, bejo dasare napa sing nomor 1 kula panjenengan percaya karo Kanjeng. Ping pindhone kula sampean iki seneng karo Kanjeng. Kula niki maca ayat Al-Qur'an bareng tak delok nang asbabun nuzule niku kok ming mergo ayat niki le diturunke ming mergo lantaran ana seorang sahabat sing saking senenge karo Kanjeng Nabi. Zaman rumiyin niku ana sahabat jenenge Sauban. Sapa? Sahabat Sauban niku walah karo Kanjeng Nabi wis kasarane tembung mripat ki ora kena kelangan Kanjeng Nabi. Dadi saben dinane kudu weruh Kanjeng Nabi. Niki saking senenge karo Kanjeng Nabi. Lah niki ndilalah. Setunggal wekdal ki dicoba karo Allah, ki ambake niku pal esuk nganti sore ki ora weruh Kanjeng Nabi. Walah susahe ora karu-karuan. Bola-bali nglongak-nglongok nang masjid. Nglongok saka ngarep, dilongak-longok Kanjeng Nabi ora ketok. Malih nang kono saka jendela sisih kono, ora ketok. Mongko karo ngundang-undang Kanjeng Nabi karo nangis niki. Saking senenge karo Kanjeng Nabi lho ora-ora ki nglek undang karo nangis. Ya Rasulullah, ngono karo nangis. Mandang wis dina suwengi iki ora petuk karo Kanjeng Nabi, ora weruh golek ora ketemu. Awan-awan pas Kanjeng Nabi arek munggah jamaah zuhur, ki ambake niku methuke.
nanggon cara kene nanggon kono kuwi nggon Bancik. Salaman karo Kanjeng Nabi terus nangis guguk. Sahabat-sahabat nangis guguk. Karo Kanjeng Nabi dipresani. Nang apa to Ban? Kok nangis poloro kowe? Mboten. Harupamu kok pucet, po ngantuk mboten. Mau niki rupane pucet. Napa apa urung madang? Mboten. Lah ngapa rupamu pucet ketok lemes ngono kuwi ngapa? Kula menika sisah Kanjeng Nabi. Susah napa? Sampun sedinten sedalu kula menawi mboten presa wajah panjenengan ingkang mulya. Kula menawi sanget-sanget kuwatos mangke nek nganti tekan akhirat kula niku pisah kalian panjenengan ora weruh panjenengan kula niki dadi apa. Dadi lek ora weruh sedina iki engko nek tekan akhirat kok petal karo Kanjeng Nabi njurane aku dadi apa. Saking susah ini. Lah niki kok ora let suwe Allah ngutus malaikat Jibril nggawa ayate Allah diparingake Kanjeng Nabi. Jal dibuka Qur'ane engko diwaca ana apa ora ya? Ya. Mayyuti illaha war rasula faulaika ma'alladzina an'amallah faulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin was-syuhada'i was-shalihin wa asuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallah wa kafa billahi alima. Niki ayat nih. Ayat niku diturunke mergo sahabat sauban senenge karo Kanjeng Nabi. Cara Jawane man sapane wong, mbuh lanang mbuh wedok. Yutik kang taat sapa man Allah ing Allah, wong kok gelem taat Allah war rasulah lan taat karo Kanjeng Nabi. Wong-wong iki mau mbuh wong lanang mbuh wong wedok nek taat Allah, taat karo Rasulullah, wong-wong iki mau besok nang akhirat karo Allah arek dikumpulke dadi siji karo para nabi kabeh. Para syuhada, para sholihin dipapake nang swargane Gusti Alhamdulillah. Muga-muga kula sampeyan lek do telaten muntak mantuk ora ketung mbuh mudeng mbah ora ya. Nggih to nggih? Ya ana sing ora mudeng barang to. Ya senajan ora mudeng muga-muga ketrima. Allahumma sok nang kono nang ndi? Nang pundi? Ya nang kono ngono wae. Wong aku ya urung tau weruh kok. Ya. Benjang wonten ing mriku kula sampean kabeh iki jamaah selasan lanang wedok muga-muga dikersake Allah dikumpulke karo para nabi lan para sholihin nang swargane Gusti senajan melalui proses ning pokoke esuk nang kono. Allahumma wis mantep. Sampeyan tak kandhani, aja kuwatir yu. Ya? Ya Kang? Aja kuwatir. Gusti Allah kuwi ora gawe program mlebu swarga dhewean. Ora ana program mlebu swarga dhewean. Allah ki gawe program menungso dilebokke swarga ki rombongan. Ora ana sing perorangan. Ora ana. Mula nek saiki ki ora tau melu rombongan sok nang kono titeni wae nek ora tola-tolo namanya ya. Iki kaya ngene iki lak jenenge nglatih gawe rombongan to, Kang. Nggih napa nggih? Niku temenan kok. Wong Gusti Allah le dawuh kaya sing ayat tak waca gek Selasa kae jegelingan. Jegelingan apa ora? Aku ki jan ngaji karo sampean jane. Ning ya ana untunge. Gek Selasa tak wacake saiki wis ra kelingan ki ana untunge kula. Apa nek tak waca meneh wong sampean ya ora kelingan kok ya. Jadi mbok ayat siji ki tak bola-bali sampean ki tetep ngarani nek kula niki pinter ya.
Nggih. Niki nuwun sewu. Kula sampean iki karo Gusti Allah ki besok nang akhirat iki leboke swarga ki rombongan. Ora ana perorangan mboten wonten. Dadi sakniki niki kula sampean kumpul-kumpul ngaji, kumpul-kumpul mujahadah, kumpul-kumpul jamaah salat maktubah niki nggawe rombongan. Pitados napa mboten? Wong sesuk nang kono ki Gusti Allah ngendika wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Gusti Allah arek nglebokake swarga wong-wong sing padha takwa iki besok rombongan. Nek jenenge rombongan ki lak ya ana ketuane ya. Nek sampean dong melu ziarah rombongan ki lak ya ana ketuane to. Engko nek arek mlebu nang kuburan ki sing laporan karo juru kunci sapa? Sing ditakoni sapa? Sing ditakoke ya ketuane to. Ora sampean to. Sampean anggota to. Heeh. Mesti arep mlebu swarga apa arep mlebu nang kuburan takoni ketuane rombongan pundi mesti ngono. Karena sampean ora ketua rombongan ya nika. Iya apa ora? Iki sok nek wis tekan kono. Iki sing ditakokke karo Gusti Allah ki ketuane rombongan. Ha saiki iki ketuane rombongan sapa to iki? Ah, la ilaha illallah. Ngono ya. Oh dadi kula niki ketua rombongan. Masyaallah. Ha iki sing jan payah aku. Asal nang kono sing ditakoni aku Kang. Mulai katakon ndi ketuane rombongan mesti sampean ngecung kula. Nika Mbah Solikun. Kene maju. Kula nggih bloko mawon. Ditakoni, "Sampean ketua rombongan?" "Nggih niki karepe wong-wong." Aku ya ngono. Mboten karepe kula aku ya ngono kok. Ngeten nggih. Terus engko nek ditakoni werna-werna kula nggih. Kula menika nggih namung aja-aja dateng sederek menika tak jak ngibadah. Menika ingkang sama manutnya ingkang gelem senajan ngantukan ning menika ajeg teko. Terus akhire malaikat niku wis ngene ketua rombongan saiki anak buahmu siapno kabeh tak bukake lawange. Waduh alhamdulillah. Malaikat Ridwan niku buka lawang terus ngadeg kula ditutke sampean kabeh. Halah terus ditakoni karo malaikat Ridwan, "Salamun alaikum." Ngono. Cara Jawane, "Do slamet kowe kabeh yu." Halah sing jawab namung kula, "Waalaikumsalam." Ngono minta jawab sepisan ngene kok malaikat terus fadkhuluha khalidin. Jo. Ayo. Nang ndi? Mlebu swarga ya. Alhamdulillah. Niki manfaate kula sampean ledo. Keteklak-ketekluk pendak selasan. Ya senajan ora oleh opah apa-apa. Ya pengarep-arepe kula sampean ki besok nang kono iki men didadekke siji karo para wong-wong sholihin dipapake nang nggon swargane Gusti Allahumma amin. Paham mboten? Dadi kula ngeten iki ya ora golek apa-apa kok. Sing tak golek mung ridane Allah. Aku ya ora arek njaluk upah karo kowe kok iki. Dopai luweh ora luweh. Pokoke aku ngaji ngono ae kok. Upama ora dopai aku ya ndek dhuwit kok. Dalane apa ya? Ya. Paham napa mboten? Nggih. Kula niki tau ditakoni tiyang. Pak Kyai napa jenengan niku mboten nate nyambut damel anjur lek golek dhuwit niku pripun? Kula jawab, "Kang, aku iki awit bayi tekan sprene iki sing jenenge golek dhuwit ki ora iso. Wong karo bapak iki ora diajari golek dhuwit. Dadi kula awet cilik tekan tuwek ngeten iki dereng nate golek dhuwit. Dereng nate kula niku. Estu niku, Kang. Sampeyan ngandel terserah ora terserah.
kok ngoten? Ha nggih, kula niki karo Gusti Allah dikadar ora kon golek dhuwit, ning digoleki dhuwit. Ngono lho. Dadi kula niku ora tau nyambut gawe. Ha wong nang omahe goleki dhuwit kok. Sampean kandel ora? Oh, nek tak omongke lho. Winginane iki ana tamu saka Jakarta. Mara tenggen kula. Mengko ya ora tak suga apa-apa. Ming tak omong-omongi ngono ki kok somong sedela nyuwun pamit. Terus anu Mbah Kyai niki mboten saged ngaturi napa-napa namung menika ngono. Ya ora apa-apa aku ora weyi ora apa-apa aku. Mandang wis mungkur tak ciliki amplope kandel banget. Tak buka 15 juta. Aduh alam. Apa yen karo Gusti Allah dikadar ora golek duit ning goleki. Sampeyan ngandel terserah ora ya terserah. Estu niku. Nggih. Mula kula niku nggih ngoten. Kabeh iki tak balekke nang Gusti. Wong awake dhewe iki urip sing nguripi ya Gusti. Duwe pangan, duwe rejeki sing ngrejekeni ya Gusti. Ming awake dhewe iki lak diperintah karo Allah, kon aja lali karo Gusti. Kon tansah eling karo Gusti. Nderek dawuhe Allah sak derajat sak. Gusti Allah dawuh salat, ya monggo. Do dilakoni sak derajat sak pangkat. Aja nganti ditinggal salat 5 wektu niku. Wong niku dawuhe Gusti. Adene nindakake salat ki lak tingkatane lak ora padha ta ya yu. Ana sing le salat kuwi cepet tur gelis rampung tur atine kuwi ana apa ora? Wah, Akbar. Ning atine iki rono. Le salat cepet banget. Ning atine iki jan ora nggogok. Wis tekan Magelang ngono. Ana apa ora? Ana wong ki sing le salat ki alon-alon kae ya glemah-glemeh alon banget kae. Ning ya atine ya ora nggogok ya rong nang kono. Ana apa ora? Wong tuwa sing duwe kebutuhan. Salat ora iso banter ning wong kebutuhane iki urung kecukupan anjir terus Allahu Akbar iki lak ya kelingan. Nggih napa nggih? Kelingan butuh. Dadi tiang salat niku pokoke nglakoni. Soal tingkatane salat niku nyemanggaaken Gusti. Nggih napa nggih? Ning awake dhewe usaha. Usaha napa? Sak bisa-bisa le salat iku siji bisa netepi syarat rukun, ping pindhone muga-muga atine ke iso khusyuk. Paham mboten? Niku usaha. Netepi syarat rukun. Nek ora netepi syarat rukun ora sah salate lho, Kang. Wong salat ora tumuk ninah bantere pol. Ana apa ora? Ana meneh sing salat ki arang-arang ning kukur-kukur wae. Wah, salat kok ngene terus ya batal kok. Oh, Masya Allah, jenenge ora tumuk ninah. Dadi mula monggo awake dhewe niki ikhtiar nindakake dawuhe Allah sak derajat sak. Niki mangkih kabeh Allah piyambak ingkang badhe paring kanu. Mila sepisan malih monggo kula ngajak dateng ahli kula sedaya. Arep tekan sasi mulut awake dhewe muga-muga bisa nambahi mahabbahe karo Kanjeng. Ya paling ora ki diokeh-okeh kelik do maca selawat. Aku saiki tak takon, Pak, sampean jatahe lek maca selawat sedina ping pira? Ping pira, Kang? Rata-rata ping pira? Ana ping 100. Ya ana. Ana sing ping 1000. Ana. Ana sing ora tau maca. Ya monggo awake dhewe iki mahabbahe karo Kanjeng Nabi paling ora dibuktekno nganggo maca selawat. Nggih. Syukur-syukur paling ora sedina suwengi iki ping 1000 ambalan ngono. Sithik-sithike ping 100 ditandha nek kula sampean iki mahabbah karo Kanjeng. Paham mboten? Aja blas ora maca selawat, nek maca selawat menung salat tok. Ampun. Nek karya jentil pareng. Wangsal maca selawat ki ora kudu wudu kok. Ngopet wae oleh kok maca selawat. Ha?
arek turu kae wis ngentut iki teko maca selawat lha ora apa-apa kok. Wong ana ulama sing ngendikake ngibadah sing ora ana balung erine iki maca selawat. Ki ulama ngendikaken kok ora ana balung rine wudu ya kanggo ora wudu ya ikhlas ya kanggo ora ikhlas ya kuwi maca selawat. Mula padha-padha ora ikhlas ya kanggo sampean tak ajani nek dong padu karo bojone kae ya aja nyuwara kejaba selawat ngono lho. Dadi sampean ora ikhlas tetep kanggo diganjar. Padane wong lanang nesu karo bojone pancen kowe iki jan jengkel ketan Allahumma sholli ala Muhammad ya kowe. Oh. Asing wedok ya muni. Ya hati-hati bapakmu Allahumma sholli alaih. Ngono. Kuwi anggere padu maca selawat oleh ganjaran. Senajan jengkel tetep diganjar. Wis tau njajal ngono kuwi. Wong padu sing ora-ora sing domongke marai ora oleh ganjaran mung kebak dosa tok. Dadi nek padu kuwi mbah karo tanggane, mbah karo bojone iki teko jengkel teko maca oleh ganjaran Kang. Tenan kuwi. Tetep oleh syafaate Kanjeng Nabi nek ora ngandel engko dibuktekke wis. Ya. Anggere padu kuwi maca selawat tetep diganjar. Niki mulane tondo tengere mahabbah karo Kanjeng Nabi iki sing paling endek iki do gelem maca. Onggo awake dhewe ajar. Kula dhewe nggih dalam keadaan ajar nglatih awak. Saben dina nggih cangkem nggih. Ya aja tak ge omong sing ra genah pirang-pirang nih ya tak ajegake maca selawat ora ketung mbuh ping pira pandak dinane iki tetep cocot iki tak apa? Apa? Niki tak ajari tak ge maca selawat. Wis mbah oleh ping pira ora ngerti ning pokoke tak ge maca selawat. Iki supaya kula ing pangarep-arepe mengko akhirat ben diparingi syafaate Kanjeng kula sampean kabeh diaku karo Kanjeng Nabi dadi umate sing mengko kebagian syafaatipun. Sebab nang akhirat ki ana ki umate Kanjeng Nabi sing ora kebagian syafaat ki ana. Ana. Niku Kanjeng Nabi piyambak kok lek ngendika. Mula kula sampean iki muga-muga dadi umat sing kebagian syafaat. Nggih sakniki niki. Mangke mulai esuk malam Ahad ki do berjanjenan ya. Ya Kang ya. Ora semang jaga jarak ora apa-apa Kang. Nek berjanjian jaga jarak ya. Jamaah jaga jarak. Berjanjian jaga jarak. Oh kenduran jaga jarak ya. Orang mana? Gini wes, pokoke sampean atine mantep wae kabeh kagungane Gusti. Wah, anggere mantep ora-orane ketabrak corona wis to. Ngandel ora sampean. Yes kuwi mahabbah karo Kanjeng Nabi, maca selawat ngarep-arep syafaat, muga-muga kanthi barokah maca selawat, hormat wiyosane Kanjeng Nabi, Gusti Allah enggal ngicali wontenipun coba-coba ingkang temurun wonten ing ngalam donya menika. Rupane khususnya corona muga-muga karo Allah lek diilangi. Kula dhewe ngrasake ya sedih kok. Anak putu kuwi sekolah do nang omah jajan. Ya Allah, anggere ana garapan bapakne karo mbokne sing bingung garap. Anake malah dolanan HP. Jadi awet ana corona iki malah sing sekolahe bapakne karo mbokne. Anake dolanan HP, niku anake kula. Anake sapa? Oh, sampean barang. Nggih, nggih. Niku nggon bab pendidikan pun ketinggal. Kerusakanipun. Liya-liyane tasih kathah. Nggon bab keraketane paseduluran nggih. Krana ana corona iki lak ya rada. Ha wong saiki sing ado arek tilik muni gek ana corona muni ngono kok ya. Engko mandang wis cedak ketemu ora gelem salaman.
Ayo kepriye kon ora rusak persatuane, ora rusak pendidikane kanthi kahanan kados ngaten dos pundi mulane monggo awake dhewe sing akeh-akeh le DP karo Gusti Allah. Muga-muga direksa karo Allah, slamet donya, slamet akhirat. Wis donga dinunga wae Kang. Nek aku nyawang ki sajake wong-wong ki arek ora ana sing kena corona kok. Paling-paling ki engko dijengkeli karo malaikat Israel. Ya. Tak sawange sik. Iki sajake ora nganti ana sing tekan sok Jumat Kliwon iki. Ya, hati-hati ya. Nggih. Pokoke awake dhewe mantep karo Gusti Allah. Nderek karo dawuh Allah, mantep karo peparinge Allah lan ati kula sampean ditambahana le duweni rasa mahabbah karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun tak jamin selamat dunia akhirat. Allahumma kabeh do ikhtiar bareng-bareng nggih. Muga-muga awake dhewe le kekancan kaya ngeten iki ora mung saiki tok. Nganti sok tekan ngene alam barzah ya iso do ketemu ya Kang. Alam barzah iki ngendi to? Ngalam kubur. Kula niku tau dingendikani bapak kula. Wong nang alam kubur kuwi nek sing padha dene keparingan nikmat ya kaya nang alam donya iki. Nek dina Kemis ki do tilik-tinilik. Ngono. Sing kono nilik rene kene nilik rono ngoten niku kaya medhayah kaya urip ngeten iki. Niku jare bapak kula. Niki nek sing padha-padha keparingan nikmate Gusti Allah. Nek sing ora ngono ayo lek ngrasake lek kamplengi bae arep menyat piye ya Kang ya. Nggih napa nggih? Lah mulane monggo awake dhewe iki kabeh-kabeh iki nyadong rahmate Gusti, nyadong ridane Gusti. Ya wis lek ngaji ngene iki ya ngaji kewajiban, dene soal hasile iki sing nemtokke Gusti. Ning kula sampean gelem rawuh rene niat ngaji wis gugur kewajiban sampean. Paham mboten? Soal pintere ora wajib kok Kang. Pintere wong ngaji ora wajib. Wong ana kok wong lho ngaji sregep ning ora. Iya apa ora? Mau Pak Kiai ngomong apa mbah mau werna-werna ya. Nggih nggih. Lho niki ning mboten napa-napa awake dhewe iki sing wajib le padha tumandang napa ngaji. Tapi tetep kula gadah keyakinan asal kita menawa sareng-sareng kodho kepengin ngadang rahmate Allah, ngadang ridane Allah, kita badhe dipun paringi slamet. Slamet donyane, slamet kubure, slamet akhirate. Muga-muga lek kumpul nganti esuk tekan kono. Allahumma ya mbok menawa yu aku ngelingke ya. Sunek nang kono menawa kula niku keri ya diinteni. Ya. Ya. Ditolah-toleh. Kiyaine kok urung ketok kena diinteni ya. Aja ditinggal mesake ya. Nggih napa nggih? Ha semono uga mangke nek sampean keri ya tak enteni. Tak dolak-dolok. Iki kok Mbak Suminah urung ketok iki. Ha sing ngendi to sing nek ngantukan nek selasan ke lho kok. Ha iki tak enteni ya. Allahumma pun niki mawon muga-muga Allah tansah paring berkah. Paring kemanfaatan, paring kaslametan donya lan akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah wa amalan mutaqabbalah wa waladan sholihah wa rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakah. Ij'alna ya Allah wa auladana min ahlil ilmi wa ahlil khair wala taj'alna wa iyyahum min ahlil bid'ati wadh-dhair. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.